Sugeng enjing, Bapak Ibu, sederek lan poro lare ingkang dipuntresnani Gusti. Mugi kita sedaya tansah pinaringan bagas waras saking Gusti. Titi wanci menika kita sami pepanggian malih wonten ing program Satu Hati. Sapaan Tuhan tiap pagi saking Gereja Kristen Jawi Condong Catur, edisi Basa Jawi Setu, 29 April tahun 2023. Sakderengipun kita sami nampeni lan ngraos-ngraosaken pangandikanipun Gusti, sumangga kita sami nunggil ing salebeting pandonga langkung rumiyin. Duhalah Rama kawula ingkang dedampar wonten ing kraton swarga ingkang langgeng saha wisusa. Wanci enjing menika kepareng kawula sowan marek wonten ing ngarsa paduka ngaturaken panuwun awit berkah lan pangrimat paduka. Paduka ugi sampun nangekaken kawula saking anggen kawula ngaso kanthi kesarasan peparing paduka. Duh Gusti, enjing menika kawula sami badhe mirengaken lan ngraos-ngraosaken pangandika paduka. Mugi Gusti kersa berkahi lan paring piwulang dumateng kawula. Temahan kawula saged mangertos menapa ingkang dados karsa paduka. Wonten ing asma Gusti kawula Yesus Kristus, donga menika kawula unjukaken. Amin. Sabdanipun Gusti injing menika kapetik saking kitab Injil Jabur 33 ayat gangsal dumugi 6. Ingkang badhe dipun waca dening Mas Egi, salah satunggaling warga para remaja GKJ Condong Catur. Sumangga Mas Egi. Pangandikanipun Gusti enjing menika kapendhet saking kitab Jabur 33 ayat gangsal dumugi 6. Ingkang mekaten suraosipun. Paduka nata pasegahan kangge kawula. Wonten ing ngajengipun satru kawula. Sirah kawula paduka jebadi kalian lisah. Tuwung kawula kebak mancep-mancep. Amargi namung kabegjan lan kadar mantok ingkang badhe ngirit lampah kawula. Saklaminipun gesang. Saha kawula badhe manggen wonten ing padalamaning Sang Yewah ing saklaminipun. Mekaten pangandikanipun Gusti. Matur nuwun Mas Egi, Gusti tansah berkahi. Bapak Ibu, sederek lan para lare ingkang kinasih, renungan injing menika kaparingan irah-irahan, kabegjan lan kadarman. Wonten ing bau sastra Jawi, kabegjan menika tegesipun lelampahan ingkang maremaken manah, kosok wangsulipun ciloko. Menggah kadarman dipun tegesaken kautaman utawi pandamel sae. Menawi juru mazmur gesangipun kebak lelampahan ingkang maremaken manah, taman saha pandamel sae, wah menika saestu kabingahan ingkang salangkung ageng. Menapa malih menawi ing paripunanipun juru mazmur badhe manggen wonten ing padaleman Sang Yehuwah ing saklaminipun. Tentu sedaya menika dados satunggaling kabingahan ingkang tanpa pepindhan. Wonten ing pangandaring Toret 8 ayat 1 dumugi 11 kasebataken bilih Gusti Allah badhe maringi satengah berkah tumrap umatipun ingkang setya. Satengah berkah menika miturut penginjil Derek Prince arupi pakurmatan, kasarasan, kesuburan, kamakmuran, kemenangan, lan gesang ingkang tansah dados keparengipun Gusti. Ketingalipun sedaya berkah menika sampun dipun raosaken dening juru mazmur ingkang nggambaraken Gusti Allah kados dene pangen utami ingkang satuhu nesnani juru mazmur minangka mindhanipun ing sak tengah kawontenan. Pangen ingkang utami menika sampun manjelma wonten ing pribadining Gusti Yesus. Ingkang kasebat wonten ing Yohanes 12 ayat 1 dumugi 11. Panjenenganipun netepaken kita minangka mindo-mindanipun
Minangka para kagunganipun Gusti, kita badhe nampi satengah kabegjan lan kadarman ing sauruting gesang kita. Sauger kita sami wanuh wonten panjenenganipun lan ngetut wingking panjenenganipun. Sumangga sedaya punika kita tindakaken kanthi setya supados kabegjan lan kadarman menika tansah ngirit ing sauruting gesang kita sae ing donya menapa dene ing swarga. Amin. Sumangga renungan Injil menika kita pungkasi kanthi pandonga. Puji miwah panuwun syukur kunjuk wonten ing ngarsa paduka semanten agenging sih rahmat kamirahan lan katresnan paduka dhateng kawula. Pangrimat paduka tumrap gesang kawula boten kendhat kawula raosaken sakwarnining kasaenan peparing paduka kabegjan pitulungan kekiatan sedaya paduka paringaken dumateng kawula. Kawula ngrumaosi bilih boten saged nglampahi menapa-menapa tanpa pitulungan paduka. Saklajengipun kawula badhe miwiti gesang lan nindakaken pakaryan peparing paduka. Kawula nyuwun panganti lan berkah paduka. Sedaya saged kula lampahi kanthi sae manut miturut ing pangreh paduka ingkang kawula pitados sae wonten ing gesang kawula. Kadah dosa ingkang sumela wonten ing gesang kawula, mugi Gusti tansah paring pangapunten. Wonten ing rah kurban Gusti kawula Yesus Kristus, donga menika kawula unjukaken. Amin. Mekaten Bapak Ibu, sederek lan para lare ingkang kinasih ing patunggilanipun Gusti, renungan satu hati enjing menika. Sugeng enjing, sugeng makaryo. Gusti tansah paring berkah tumrap Bapak Ibu, sederek lan para lare sedaya. Amin. Matur nuwun.